Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, kula kaliyan rencang-rencang saking kelas 8B badhe damel video pacelaton kanthi irah-irahan bedang wong coklat. Ayo beng nang ngarep coklat nang kana. Ya mbu tembung di tayo. Yuk. Woi, Dar, arep mandi? Ya ngarep coklat. Kowe melu apa? Melu lah. Ya iya tuh, bareng. Assalamualaikum. Bah. Assalamualaikum. Bah. Waalaikumsalam. Mana apa, Lek? Niku sih coklat sing nang buritan omah. Esi ono apa ora, Mbah? Esi. Arep ngopet apa? Iya, Mbah. Ya cuma mana, tapi engko wijine dikumpulna. Ya. Ya wis nyana. Ya coba. Ye. Kuwi gendere. Yo lanjut sak sing kae. Apa bae? Hoi, Bro, lagi pada ngapa ngobrol nang kono, Bro? Sekarang ngajak-ngajak kok. Lah wong ora metu, ana genanya terus turu kok. Melur ya, mangan coklat ya. Ya marah lah. Kita kayak bumbu. Ya mana kuwi? Senang elek. Ini jajan ngono lah. Dong jajan kowe. Nih. Oh, bisa ini. Kena. Apa sih? Kena gue. Berdiri teh, padahal teh. Boleh pira leng arae? Tunggal, Mbah. Nah, iki padan nom. Oh. Ya wis. Ya sudah ya, Bang. Suwun, Dek. Coklat ya. Suwun, Bang. Sekian video pacelaton dari kami. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.